Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Nafisa Agna NPM 59 saking Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar. Dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih Magister Pendidikan. Kula badhe nyekar tembang kinanti laras slendra pathet sanga. Sugeng midhangetaken. Tilarasipun Monam nam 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 ciroro roro cici nam nam ci monam cici cici ci nam ci momo momo mo rulu ruci ciroluma mama mama luroro roro luro luma. Cakepanipun padha kulangening kalbu ing sasmita amrih lanti ojo pijer mangan nindra kaprawiran den kaesti Pesunan sariranira cegahan dahar lan kulit